Ya. Dari tadi saya mengikuti pengawasan Gus ini terkait ilmu. Alhamdulillah wa syukurillah wa nikmatillah. Dengan yang hadir di sini insyaallah napa sing dados kerentek ati panjenengan, sing dados akmalu biniat panjenengan bidal saking dalem tumuju ing PSA mriki, mugi-mugi dipencatet dening para malaikat nggih, dipun tampi sedaya amal kesaenan panjenengan kali Allah. Amin nggih. Allahumma amin. Kula cobi arepe anu Mas, dikai klenengan Mas. Ndak kalau sebo. Klenengan ndak. Ya. Iki yo kelangenane anu, niki namung sak cuplik kemawon, sak cuplik bawang. Niki kelangenane Mbah Gimbal. Ngambara ing awang-awang hangelango bebasan tanpa tepi nora basing nrabas ing awang-awang. Wong yen duweni angen-angen ya ngambara ing awang-awang, tumujune perjalanan belajaring ilmu pendidikan ya ngambara ing awang-awang iku perjalanan, suatu perjalanan seperti halnya beliau sangat cukup lama di dalam liku-liku perjalanan hanglangut bebasan tanpa tepi, hanglangut bebasan tanpa tepi, tidak pernah lelah akan mencapai suatu tujuannya. Batin rasa iki ora bakal menep, ora bakal meneng, ora bakal anteng yen urung tumuju ing gegayuhane, ora bakal minggir. Nora basing perjalanan robos ing awan kang mendung, yen tumujune bismillahi tawakkaltu ala Allah la haula wala quwata illa billahil aliyyil azim. Akmalu biniate awake dhewe kanggo nempuh ilmu wa insyaallah panggah tembus kelakon. Katungkul ngumbar gagasan satemati kowo ngimpi wujute keilmuan sing wis dilakokke digoleki sakmono doe, paribasan awan mendung ditembus, udan deres diplayoni,
ning munculing salah satu sifat adidang adigong nak udzubillahi min zalik ora ana guna mung kabeh iku sak derma kaya ngimpi ora ana faedah muga-muga kula saha panjenengan dipun tepihaken saking sifat punika nggih Mas, Bapak, Ibu, Mbak sedaya kemawon amin Allahumma amin. Cekap atur saking kula semanten billahi taufik wal hidayah wal hidayah wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.